Assalamualaikum Besti, kembali lagi bersama Yucem Official. Badoku soyo ombo kan Besti, mesui gak pernah ketemu Mbak Yucem. Rambutku gawatel, beh tenan gawatel rambutku. Kayak enek semetani Besti. Rambutnya Yucem mes dobo kan, arpe dipotong. Kayak enek semetani Yucem. Tak omongi ibu ayu cembuh usum buhan terus anak ayu cem lagi turu masuk kon metani gak iso anak ayu cem terus yang biasa nih petan karo ayu cem gay makton sakit besti makton gay tiktokers lo sakit kena apa jenenge kanker serviks stadium 3. Nah dek iki sapa makten iki anu berobat ning Surabaya ning dokter stoma ya nek salah kuwi terus kankere rodok mari ternyata check up ning rumah sakit Nganjuk kene ternyata aduh tuh makten kena anu besti apa wis jenenge nek kakean ngombe obat iki mare apa ginjel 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 tau ginjel ginjel kakean ginjel maksudnya kena ginjel. Nah terus makin cuci darah sering cuci darah enggak sak wayah tak jak goni makton disi aduh ya Allah rambutku gawatel ya Allah ketularan tumor. Dalam tangi lakoni sepatutnya oh mak diangga terus ke enek seng petan maringono maksu nah anak e maksu kui saya neng Kalimantan terus maksu ngomong putune mantune kan kerja besti. Jadi maksudnya gak iso petan-petan. Gak iso petan-petan. Jadi cem gak enak kancane petan. Jadi penting gue metanin dulu. Wah tumone besti. Tumone wingi iki sampai garing besti. Sakit gigi. Lebih baik sakit gigi. Tak seru tuh dewe besti kayak enek sini. Endi? Iki. Iki wis tau cepet aku. Oh, berarti wayahe pot untune. Aduh. Kayaknya wow. Gak bisa dipetani. Malah seritan dewe iki jenenge serit. Kawatane masya Allah. Busek bis. Busek besti.
Ini aku udah tak potong. Rambutnya wis dawa lho. Kedek rambutnya cemi akeh lho. Akeh dan ngembang. Seperti genderuwo. Baduke ambo, Mama, ana iklane anune sampean. Iya, Ben. Tak lewati ya. Aja. Karep delok iki karo delok YouTube Yucem. Iklan wis sing bayari temah sing bayari iklan toh. Loh, karo delok iki. Ya suwi besti Yucem. Piye tak kok duku wak ning kene kopro. Kare ade tok. Ge enek nak diseriti bes, tapi kok gua to. Jenenge apa? Single petan. Nah, petan kan kudune wong loro. Lah iki dhewe berarti apa single petan? Lampune ngarep ilak mati to, Fa? Tanggane nyetel anu apa jenenge tip wilus son biasane tinggu sing biasane nek wong mantu ngono lho buanter. Oh enek tumone besti, enek tumone iki lho. Enek tumone. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Moni besti lagi. Iya ta? Cuwili besti. Oh, semare gatel kok wi besti. Mama busi luki. Ya. Mama enek balik ke gajah mantuk. Enek mbakku besti. Mama. Berarti kau ganda mantuk. Ya orang ayah mantuk kok. Kenal ayah mantuk ya mantuk. Jadi pak enek mak berarti ya cepet. Susah. Wah, kena sitok, besti kena sitok. Ah, kena sitok. Mas mantongnya sih. Enak. Waalaikumsalam. Nah, ke mbakku. Nah, ke mbakku, besti. Ciangkum. Apa tuh? Besti besok. Apa tuh?
Ya Allah, ini ki makton cik sehat nih senangannya makton ini kina. Tak ceritanya aku deh kan goreng usus. Goreng usus. Tak pak eh? Goreng usus juga mau. Tak kei tepung sajiku kape. Dan kok melempem. Melempem matos. Ini kok panas sama. Nya. Ini lagi panas. Wah. Tepung setengah kilo tau. Gua hebat. Iseng gini gini. Cemol. Iki gak iso tinggal ning kudung iki to. Ngene iki, he. Kuduk. Ya cemol. Tinggal cemolane kudung ngene. Enggak, wis cil. Ala. Lah iya panas ono. Digoreng nek arepe dimakan digoreng. Kamu kan panas sih. Aku sak kilo. Mas Kunas go center. Wes. Di centere. Ngerti ini paling lali aku. Guri tepe. Oh, guri tepe. Udah pak, kayak menjuru coknya gede pak. Kok lali tepe? Ini anu apa, jadi montore renek montore. Renek montore. Renek sentere. Lampuli tulino. Wah, oleh si tok. Teko-teko curhat besti. Udah kayak menjuru cok. Kok cemburu gede ini nang ngono Pak Prine ta. Mbah cuma sak opo Mbak, nak omongi jangan lumbu ngono. Terus berkuwe perene nggih aku arep rono Mbak, ngono karep buke ngono mboten buke kalih Pak anu Pak Pri. Mantap kok Pak Pri. Bengi Kediri ta mulai. Jam 2 teko omah. Terus wangi dan jilid terus mulai. Dia ada es krim dek kalau pas. Ada. Apa sih? Mama. Gak tekno. Es krim tak kejadian. Roti roti. Roti yang apa nak bujang? Aku mantau jam 2:30 aku mulai. Ya mulai aku kok aman mah. Anu sore mah. Dek mah cik larapat. Terus kemarin anu cik ning kono. Aerobika. Statusnya foto Mbak Lia, statusnya foto Mbak Lia. Yang berarti itu Pak apa mah? Mbak Trimi. Mbak mobil. Gak tau. Mbak mah? Mibir. Mobilnya Mbak Lia. Mbak sih nanti ngantainya Mbak Maria tuh. Baru sih anak Om Pario ini. Tapi duduk sih kocoknya sama ini duduk. Sopo, Maya. Oh, Maya ya. Maya ya, sak mikirin Maria. Nggak Pak Budi. Evi, Maya. Tak kira anak Pak Budi pikir lo rotok sing meninggal kaya karo Hana. Pak Budi sopo. Sing sanding iki lho, Pak Pos apa jenenge? Pak Pos Karyono. Kok wis kenek neh, Besti? Nah, jo aku dingi bar tak kei obat ta. Wong mulai terus nang obati rambut. Tak sore nih kok kenek. Wis kenek. Kenek. Panas ana, Dik. Digoreng neh. Iki dingi sore nak kunggawe ta. Ngentok wong sajiku. Kok numpang goreng nih. Goreng nih. Goreng nih ya. Goreng nih. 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 Goreng kayak enak nih bes oleh nemok si tak tak mang cuwilik ya aku tuh lagi tanya itu ngomong tau pak cuwilik apa ya tak hape itu cuwilik maknya siapa? Aku kok cuwilik ini mbak entah biasanya kan cuwilik jam 4 kurang bisa di jam pira tuh? Gue gak cuwilik jam 4 kurang juga Sampai
Aku diinane kan ngguri ya. Cuma aku enggak rasa-rasa ngapa ini. Mas eh alah. Tebane mah gendang gendung di. Aku cuma cilaren nama karbika. Tuku es karbika ning kono. Oyen ngarepe bro iki ana ana 7000 ae saiki ora mandek gak tuku 7000 ning anjuk ngarep ke sate pro 8000 ya ora iso meng majiki Pak Fuan. Lagi aku gong ganti iki gorduranku tak cepot kosong nah ini berdealer ya muridku gimana ya ganti ya berdealer Anak kok padha karo sapa? Sing lor. Awake panas di. Awake panas. Dhewe dijak pindahan anu lan awake panas terus nemplek bae. Paling batine ya mo. Wis kulino karo bae ta. Mama kok kaya padang. Padang dong. Sapa di ban? Aku nang to kembung tak buri jek. Nek goreng iki ngene iki kembung tak kata kumong iki. Eh apa tuh? Senane sama nek iki kembung ya. Ngono iki kan mangan angin ngopi. Kecil banget kuwi. Rasane kok enak. Nek kok dijenengne kembung. Ya anu tak dijenengne. Ya kembung tenan e. Mangane nek dijenengne wak kembung apa kembung? Enak. Kak yang mangan angin jadi kembung. Meski enak besti, oleh si tok tok mangan. Tapi gatelnya masalah. Ini ki kan anu status series kan. Tengok-tengok mama yang kita, dek tengok-tengok mampir di bilang alhamdulillah anteng yang rumah di sini. Aku ini. Nggak mau panas sok, ya anteng. Terus baru mana? Dia boleh, anu mau buat tentang koncone. Nih. Oh berarti, jadi awak kan di sarian nih banyak 27 mana? Sorry. Kurang suwi kan pria. Cik tau nal. Ya saya cuma judi kok cuma sabar sih. Anu besti putih-putih lho. Busik. Sakune malih, Bu. Sampun apa malih sakune enten temen iki. Kok gelek
Mae rambut. Sampai kusut. Lah tembok kok robek. Susuk neh. Wah, jungkas sampai wireng kayak ngene. Kotor, kotor. Mama tak mesani sing hari itu ya. Ya. Semua yang telah kau lakukan. Karena aku bengkak ya Pak, aku sih tak dep noro no. Ah. Tapi rambutnya Yucem ini bredel besti. Loh, bredel kayak ini. Yang kasih rontok bundet-bundet lo brodel. Oke kemarin kayak enak sih mau kuat lah bes cian kayak enak sama tani sesok wey sesok petane ente kan metani bu e sedang bu e mantuk ya bes ya besti. Ojo lali like subscribe a comment eh? Channel panas Yucem official tuku sampe lotok dingin terus tak goreng.